napa, Nduk? Kowe kosong apa ta? Ki ndak. Wah, ajeng diparingi sinten iki? Oh, mosok jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Iki kurang siji kan. Iki dicangkeng sisan. Iki. Lah terus apa gitu aku arep minggat Pak piye kok? Wah, kayak bonekane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tulung gawake miku ya, Pak De. Bae yo manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Sampun, matur nuwun. Nggih. Wah, luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyapa. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ono bayane dikeki ngono lho kok piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi mari kangen. Oh nggih nate. Sebul kan nate. Nggih nate. Wingi pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah napa pripun, Pak? Rawuh ya. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareke kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari kangen rumiyin monggo Mas. Diaturake gendut niken. Yo, saking bunangipun. Yo. Reng, joget ya Reng.
Piyayi mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Niku ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niki lak beragam. Majemuk. Majemuk enten sing alusan, enten sing geradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para pejabating kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng estreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adisepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin nggih. Dadi warata tanpa selo ibaratipun sedaya diaturi hiburan, Mas. Inggih mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang niken iki ora cucuk. Mung yen trima brutu ora enak, cucuk. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunakake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya benar. Leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen, ngersakake ayang-ayang lho. Oh, niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tua wonten ing mriki. Oh. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Anyang-anyangan kerep aku. Udu anyang-anyangan. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh ngono. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-laguku malah ora lucu. Lah nyapa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Lah kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutut menuntut hak cipta. Iya. Aku Pak ngono ki ora perlu digagas wis karep ben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya. Oke.